Halo bos, suwun ya bos. Ya kok kesuwun bos, jan. Rika pancen ora dong jamane arep pilihan toko tekan si cangcung rika pancen ya. Malah kaya iki bos, nyong gawe rokok nang rika. Bojone nyong malah takon kayak kiye. Pak, kae rokok sing diwehi nang bose si anu rega pira? Mun nyobong ora tutuk nyong ya tak ngomong iki lah. Kaya paling 13.000 lah. Weh. Lah bojone nyong ngomong, "Duh. Rika kan biasanya udute kae sing harga 10.000. Ya mending kae besi kaya rokok sing gawe nang bose. Kan paling-paling nambah 3.000. Golek ngempet sang Amerika golek mengapura kambane gue barang gue bos." Suwun ya bos. Ganti kaya niki nyong mulai ngasuk kene bojone udute kae dia sing kaya Rika sing gawe nang Rika. Suwun bos rokoke.